ono pamulutan apa jenang gula. Jenang gula. Men dipinangane sapa iki cah iki? Eh cah cilik niki. Mega. Wah iya, gayane kaya. Kaya sajake iki rung pati kenal kae. Masih kenal iki udu aku. Oh ngaten. Ya Ndok Mega minangkani pamundutan menjenengane Bapak Ibu para pamirsa tasih kepareng lenggah saos panglipur. Nggih. Esuk-esuk iki sing penting lagu-lagu wae. Nggih. Nek nggon lucu iki kok ndak kemebul do. Enak. Ayo ngatek Mega. Ini Ndok. Ngatek kalau nek medun sikile sik. Iya. Gene ula ke ndak sesek. Monggo. Lah ora ndek sikil lah. Iya. Ya. Sugeng Enjang Dede. Nggih, Sugeng Enjang ugi Mas Yusuf. Wis apa iki karo aku? Iya. Lah apa maneh ora? Wah, maneh kaya karo aku kaya singa kaya. Singa lodra. Ngopo sih anggerno sithik ngama. Wis sithik ngama. Ya yo. Wong iki kadang-kadang wong dalan kuwi ana munggah medhun. Lah nggih. Watak iki yo kadang-kadang yo sok sabar yo sok. Kesusu ya Dek ya. Ngurang sah dipadake. Boten kesusu Mbah Saru. Oh, lha ngopo? Kedodo. Oh iya. Lah iki malah saya saru nek sing ora saru iki kemelek-melek. Kok kemelek-melek? Lah melek e opo? Susu. Apa do wae? Prongkolan. Ayo. Arep nembang. Nggih ta. Nembang apa? Pawutrene jenang gula. Jenang gula. Pamundutan jenang gula. Bagai sing mlenyek. Ayo Nduk. Kok mlenyek lho? Jenang gula iki apa nang atos? Ya nek wis nek isih dimasak kae ya mlenyek. Ha iya. Ngono. Nggih, niki duit kalian Mas Dayus. Kok duit aku? Nggih. Oh iya. Iya, iya. Jelas iki. Awak dhewe wong tuwa mung ngestoni karo lungguh kene. Karo kono wae, kono wae. Lungguh kono wae. Ora nek arep jebuk kono. Aku ki arep ngerti kepiye carane duit ngono kok ya. Ora lho, aku arep takon rene. Ora ngono. Kayak dikon. Ayo. Ayo kon rene. Eh kon rono kowe. Awas kebak wetang Pak Nengko kok lingguhi. Awas, kok nek wetang di lingguh kok dadi heeh ya. Dadi bayi, dadi utah. Heeh, dadi utah. Aku jajar. Iki kaya jaman awake dhewe yang-yangan biyen ya Pak. Malah wong biyen gur nang pinggir kali. Kok sukete rumbuke terus le dadi manten awake dhewe le rukun kira mergo kodhok. Kodhok piye? Kodhok piye? Bar dijapire pinggir kali to. Aku nonton banjir aku. Terus muni. Apa kaya Pak ngono kodhok tak delok. Iya. Iya. Lah kae kaya kodhok. Kae dhewe. Lah kuwi kok dobel. Heeh. Kayak terus terus. Ayo mulai aku. Lah kok jare kejak mulai? Ah oke. Anu. Apa jenenge? Jenang gula iki mau dijenengkan. Pengalaman zaman biyen. Iki ngene iki anu Mbah. Apa ya? Nek ngene iki cara romantis iki awake dhewe lungguh wong loro ta? Nang dhuwur nang patoke lho Mbah. Ngono. Bukit bintang lungguh wong loro nang dhuwur watu. Romantis nglundung ngono. Glundung modal kabeh. Wah ya ora. Aja ngono kuwi kok ya. Kaya iki lho bojoku mbiyen jaman isih enom jejer ngene iki terus sing dinggo mam apa nek ngerti men mesramu. Jagung. Jagung. Jagung siji iki dibrakot wong loro. Kayak terus gabres kayak dilangi. Allah tak ngono-ngono. Lah saiki anggere gabres le muni cangkem mambane. Mangan racikos. Lah karepku ki ya tak kon ngawet-awet dadi ya elingot jaman biyen nalikane ketemu kaya dene Mas Da karo si anu sapa ki Mega kuwi lho. Dadi mesra kemana mana dicangking, digandeng. Iki mau ketok nek awake dhewe ora tau rukun. Omong gak panggonge kudune ayo jeng nih. Cangking opo piye malah ngono. Tuwek kon dadak. Ya tuh wae aku durukon. Nah, ya mergane nek ora ayo kek nembang. Ya. Si ora. Nembang nduk. Heeh. Bawa. Nek iki cedakno to betah lambune wangi kae kok. Lah iya. Lah aku ki kepiye? Ya lah wong balsem tok. Masuk angin to ya. Bar demok kok iso kicat-kicat saking panas sing geger mergo balsem. Ayo kek ayo. Nembang. Kekarane Kek
garane wong akrab. Garane wong omah-omah. Dadi wong arep omah-omah iki kudu duwe garan. Kok ya duwe? Wong omah-omah iku kudu digarani. Digarani. Heeh. Kowe reti ra? Napa? Aku ro kowe iki kaya kompor karo seret. Heeh. Upamane aku kompore iki. Aku kompore ya urip kene. Heeh. Terus iki cerete mending kringing. Oh iya. Iya kaya aku karo mbokmu gedhe mbiyen. Piye-piye iki? Ya upamane iki ki banyu aku telese. Iya. Upamane iki geni aku panas. Upamane iki jaran aku sing nungkokke pakan. Iya, leng imbake aja jaran to. Ha iya. Pak iki sangka tresnane, Mbah. Nggih. Iki masak gosong sing tak unek-unekke kompore. Iya. Wah iya. Kaya aku biyen ya ngono lho. Heeh, Mbah. Dadi jaman aku ki cek dadi mantan anyar karo Pak Dimu iki ki. Eneng krikil tak idake krikil ki dibabetke disengeni kok. Oh, tak ingel-ingel krikile. Ning bareng saiki aku kesandung wektu nek mlaku kok jelalatan. Wong iki ki bojoku ki jangan rapate kukean uyah lho. Ha. Kukean uyah pas. Kasinen takoni seger, Pak. Jos aku manggal aku mangan karo cengir-cengir. Iya. Kok pendak dino. Kasinen meneh. Enak, Pak. Jos. Kurang uyah. Wah. Mendino dino kowe. Kurang uyah kuwi tambahi meneh. Lah kok iki yo ngrasake mestine. Heeh. Bojoku kuwi asine kaya ngene kok dadi muni kurang asin. Lah kinjangan ora dinehi bumbu. Tak pangan. Enak, Pak. Jos. Oh, nek ngono semen-semen iki kowe kuwi ngapus. Kanti konangan. Jangan ragu bumbu kok mun enak jenang kula. Ayo cengoe. Benda. Benda. Iki jan Pak Demu banget. Ya ngapa? Ah Pak Demu ngrabeni aku tanpa bondo, tanpa rupa. Rupa ya ora. Mung peksi pawitane. Lah iya. Ngarepa bondo rupa kan nek ora dipeksi paya arep kepiye? Barengi ngupeksit muni-muni. Manuk. Jare lah iya. Kukur kon jare kon mlebokke nganti kewengen, iya to? Mergane aku rak lali to. Wong wedok ora ngerti butuhe wong lanang. Aku ki lunga adoh. Piye, Mas? Udan deres mulai bengi. Lah kok manuk isih gondal gandul tak kon mlebokke yo ngeyel epol. Lah apa ora iso mlebokke dhewe? Lah ora geduk lah aku kowe ki sing iso mancik wong aku genah wis tuwa nek mancik gregelen kok. Manuk diriwangi jedhindil nang jaba gremisen. Kowe ki te magloke manuk kok ora gelem aku. Mbok mengko ngono jarene iki malah. Ngomong ati wes ati pawe ah iki kenten ane ya kaya swara dalang ya Pak ne plek kaya suarane iki kaya suarane Yusuf te iki opo ngono kae ya Mas Da iki bagikan bathukku kok opo mencarang-mencarang seperti cintaku padamu. Pak Ne, aku ya cintamu lho Pak Ne. Genah kowe iki. Kok gajimu kake aku lho. Pokoke katresnanku kang tumuju marang slirame iku ora kena digambarake. Lah iya tenan. Jan tenan irungmu jan. Lah iya. Irunge piye? Lah iki ki fotoku lho kok simpen nang ngono kuwi. Lah ya kuwi saking tresnaku karo kowe iki klambi wis tak cap kowe. Tadi fotoku kok simpen nang kene iki. Lho, irungmu wis tak cap nang kene iki saking. Begitu juga kan Mas. Omong ayu. Fotomu selalu ku simpan dalam hati. Terima kasih. Iya. Ya, wah jan wong. Arep ngengok ora? Endi? Oh iya. Lupa pesan kenapa pesan. Wis kene kene kowe disanggendani mayang kowe. Eh lah terangane nek esuk-esuk itu sembunggah ngono kuwi to. Heeh. Iki iki jenenge gladen. Sembolane kleru len juga. Yen gampang. Halo we. Gampang. Aku nek kon gandrung ki ra iso jan. Wis gak apa butuh ngono wis ora. Nek ngono kuwi lho. Yo. Oh keparat nek kowe. Kuadrake sepeda, pendek kowe.
no kaya standar siji lho pajak kene. Endi? Lha kuwi standar nah wis siji. Ora. Ya. Wah, transfer energi. Kene lho Pak, nek iki nggo aku nuku. Gusti. Ning gua kene, ini kilo karo aku kene lho. Nek mari. Nah. Ora ngono. Kula mangke mandhap kopeng nggih, Mas. Aku malah harus tak kuwi. Arep ana ngono. Malah iki kaya wong ojek to iki. Lah iki. Mandhap kopeng pinten, Mas? 20 wae. Lah nek gelem sedoso. Ya ora apa-apa. Nggih, iki numpak, Mas. Tak sak ngebut. Ampun ngebut-ngebut. Lah ngopo? Mangke ndek kecelakaan. 10 kok jaluk selamat ya semono, Pak. Ya nangel, nangel ka. Yen angel. Oh, kono dipuan. Ora wis tak unggah. Iya. Angel ka. Angel, angel banget. Nek gampang, gampang banget. Iya. Nek angel ya ora digarap. Nggih. Angel nggo PL. Apa? Mesti arep man. Mboten monggo njenengan. Man nek angel di ya klomorke mbathruk ngono. Iya. Tan kenote anumbas. Ojo di anu mikir. Hah? Oh. Lah kok malah kono ngamu. ngopo ke tukang egong ngopo ke? Mas. Kempule 6 tutu. Ya. Sapa? Ini ki teng mriki napa teng mriku? Ah, kene mike aku wae. Ya. Ya. Weh, cek. Kok penak ngono aku kok ya. Ya. Aku bula opo? Ya. Luke kakung karo putrimu le bawa rak beda. Beda. Nek kepiye luke? Luk. Luk beda. Nek putri. Lah ya iki luke lukmu karo nek kakung ki luke mega iki bedo. Nek kakung ki cengkok. Oh. Cengkok. Cengkok. Cengkok semanu ngono. Iya. Senang. Cek yo sapa? Kowe, kowe wae. Iya. Kok gak genten aku? Oh iya. Yuk. Oh.
yang gue turu. Iya, reti. Ngopono bantal kok gue lawuh. Pak bandem kan jenang dong. Udah tak bandem nih wae. Iki bantal lagi yang gue turu. Apa kok dijenengi bantal? Hah? Apa? Ya BANTAL. Mereka gue turu. Iya. Nek singgoling gue jenengnya tadi kursi. Nek disunggi? Disunggi ya bantal disunggi. Oh iya. Iya. Jadi itu sama. Nek didol. Nek didol ya payu. Tadi duit. Bener kan? Kan gak turu. Ayo tuh. Iya. Siapa? Ya kakaknya Prastini pas ngomong. Ini main goliwat. Ya goliwat. Dan terangannya gue lugu naik dalan. Matur nuwun. Nggih, sampun dipun pinangi. Pun sendikani. Apik tenan nggih, Mbah. Dari pun. Apik tenan. Nah iya, wah jan lek cendruke lek kemelop. Apik tenan. Tuh, Pak. Kompak. Pergane ngopo kok kompak? Pergane ditangkap nek ora ya. Nggih, ngaturaken sugeng dalu Mbak Niken. Nggih. Nggih, ketemu Mbak Waluyo meneh. Ya. Pangke bar saking Semarang nggih. Semarang kaline banjir. Jo Semelang yen ra? Iya, nek ora sap. Mbak Mega menika wonten pamundutan. Nggih. Pemundutan pun apa Mas Yusuf? Dadi ati. Apa jeneng gula kuwi padha wae lho. Dadi ati kuwi sing kena. Ya engko dadi ati gak awake dhewe dadi buron larang. Iya. Iya ya ya. Nggih, salam-salam riyen kagem Mas Dagalovers. Oh nggih.
iki nggih wonten ingkang teng mriki juga. Oh, tindak rene. Iya. Ngono Pak duwe fan ngono Pak Mas Dagalovers. Awake dhewe yo kudu duwe. Aku duwe fan ning wis kocak nek dadak diganti. Maksude iki fan lho. Mbah Walu yo ndek penggemar. Nek apa jenenge? Penggemar tekek. Iya. Oh tekek lho. Tekek lho rek, tekek lho rek. Paling ora yo aku duwe sarintem ki yo sarintemer. Oh, sarintemer. Aku sarintemer. Jenenge we Niken Sarintem. Apa artine, Pak? Ni niku niki tiyange. Ken niku dikengken teng pundi-pundi mesti mangke. Sari itu wono sari. Tem kuwi? Tem itu tempat lahirnya. Waloyo dibaber. Wayah-wayah luar saka bebaya. Oh iya. Lah kene wingi ki rudu becak. Kowe tak nang apes. Kae jare nubruk galengan. Ngukur tak nang alangan wis aja direbut. Heeh. Ayo, ayo nah. Di bawane sing kae. Iya. Bawane pun apa Mas? Eh? Ayo sing biasane wae aku nek sing orine tadi ati rapat. Iya. Kembulan, bawane kembulan. Kembulan. Kowe rada rene nek kembulan ki cedak nduk Cahyu. Ngene rada ora apa-apa. Aku nggawa pop mi. Kek pop mine ya kembulan sisan. Arep ora kowe iki wis isik iki lho, kurang. Oh jenengan ki lapar ta? Lek aku kuwi malah arep rene iki ora kober ngemplok apa-apa. Biasane ki lapar. Nah iya. Nek Pak kowe ngelak. Ora ngono. Lah kowe ngorong. Ngorong. Ngorong-ngorong. Iki nek kademen iki ya kemulan. Iya masuk nganti-nganti go kemulan ya nek wis cedak ngene iki ora kemulan. Iya. Kepiye mbakmu? Ambu cedak ngene kok aku tetep gembrebek. Oh kowe cedak karo aku iki padha karo cedak bludukan wis. Aku cedak bludukan piye sampe? Wah panase pol. Senengane kok ya aja diganggu men coba. Ayo nduk. Ayo nok, gek nyanyi nok. Gek cintingane sing cedha mangga. Ayo kowe sik. Kekarani Lha lungguh ngene iki gek sitere nang kene iki tok ora sanggo gamelan. Mak kaya anu pengamen keliling ngene kae lho. Heeh. Pancal nek lek karsi. Iya. Aja. Tutu bandet tutu. Rupa kaya apem tumpuk dut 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 ampun to iya iya engko nek kepengin tak tumbaske pop mi dhewe sayang kowe arep tak sedangno maem sik kowe ngelih sayokan kowe mosok nembang karo nyanyi ora apa-apa kahanan kok iya heeh ya weh kaya nyamengi ngono ki bareng talep ya ya pesawat kan lho ngene bocah ini angel maceng gini pesawat itu aku harus tahu dulang anakku nunggu lah tenaga anakku gobe-gobe mau keliru gue motor blok sayang aku duwe tahu berontak kok tahu berontak kur kari siji sayang oh lagi ceritanya aku ya wes tahu ngene iki terus tapi ya mbak neng stasiun ditku kari 5000 tuku tahu untuk sitok karo lombok sitok lomboknya tak cokot lah kok tahu ini sampar bocah ayo tiba ini dijipuk no ah wes dibidak uang kok jadi aku malah megang lombok kubras kubras dia jenengnya kayak gebres gebres no malah gurmangan lombok tro ngati-hati ya popo ayo ya madang sih ya kan ana gek telep ngono nak. Suwit. Ayo ayo. Gek ora isin apa? Mangan kok isin. Iya. Ngono kuwi lho Pak, wong awake dhewe kok madang karepmu ra karepmu. Lah wong lawe we gudangan arep dulang-dulangan malah kesrimpet-srimpet.
Ayo. Kudangan wedong kamplong paet paet. Alah. Ini ngene cah yo. Kowe karo aku ki ibarat kowe kembang aku tawone. Iya. Umpama aku kembang kowe apa, Pak? Aku gagange. Aku gagange. Ayo sing saling mutualisme. Aku dhek kembang aku tawone sing tansah dicecep ngono kuwi contone. Iya. Upamane kowe ki banyu aku telese ora iso pisah. Upamane kowe ki kaos kaki. Ayo liyane masuk kaos kaki. Walah iku rupamu lho apa? Aku kaos kaki. Mojah. Yo upamane kowe ki jaran aku sing nukokke pakan. Matratap yo. Ayo, kowe pak aku. Oh iya aku genti. Apa tak kabare? Among ati pawi sampean rono nek karo kae ya karo kae. Cek iki Pak aja diganggu. Wis senengane kok. Kan wis tak tumbaske sendal to Pak. Ora rusak-rusaki pemandangan. Sayang. Aku nganggo sing kiwa kowe sing kiwa. Ki sing jenenge jejodohan wong loro. Iya. Nek sundah mandi. Aja ngono kuwi. Lah ngopo? Kowe muni ngene gluk-gluk-gluk ngono lho. Syukur. Syukur Sandro. Kowe ngene iki muni gluk-gluk-gluk. Ora ki? Among ati pawe. Tane. Pengen bol. Ayo rene yo. Iya. Nek kepengin yo duduk. Lah ngopo? Eh? Lah kok duduk? Lah yo men jeru kek ning apane jerune. Ayo. Luka bisa. Ayo kimpul ki karepe sak urunge ki tak anu ki arep dianusike. Sumpah ora apa. Ayo. Ki sing ngetipung ki jeneng apa? Jaipong ki asmane Mas Kimpul. Kimpul. Kimpul semono ki entrike sepira. Malah mung cilik, Mbah. Iya. Ayo. Lobo. Bisa. Aku mau kowe. Iya. Ora kok kowe gulumu abang-abange ya kene. Iki keroan. Anu cokot jingklong. Ora keroan lha we ya kene. Jingklong iki kan dingin ta? Oh, dingin. Lah luang sakuleku ngemuli iki ya kemul 5 tak dobel. Iya. Oh, tekan kemul barak. Lah ya kademen ta jare kanginan masuk angin kayak terus keroan. Iya, sak karepe sing penting iki kae iki latihan men lancar. Oh. Leng apa? Le kemulan. Bawa karo kemulan kuwi. Tak rojo kemulan ya. Iya nak, terus kena. Yen gampang. Ayo kepengen yo men. Iya. Nanti kaya ora tau nom. Iya. Oh bapaknya dhewe iki digenaki. Karo bapakne lho kuwi. Kae ora apa-apa nek ngene iki wis ora. Iya, wis ora nang bapak pokoke. Anake kanca. Heeh. Luwe gampang. Kumpul sok asik ngapa? Ngopo? Ora. Iya. Kamu tidak usah menggatekkan sana. Oh, menggatekkan aku aja. Oh iya. Ibarat awake dhewe wong loro kae swara banyu kemricik. Iya. Eh, awake dhewe swara pitik kluruk. Kae eneng Pak Karyanto kan bapaknya Yusuf. Nggih. Heeh. Dak iki ribut wae iki ya ning kene iki bapaknya. Bapake Mega. Bapake Mega. Lah iya. Kupunge dibunteti nganggo anu men ra krungu. Kaya aku mbiyen, kaya maratu aku mbiyen ya ngono kuwi. Lah kepiye, Pak? Lah ya Le, aku karo kowe dadi kamar iki men disinggit nganggo selintrus men iki. Oh, jaman biyen kok ngono kamar dhewe. Dadi aku turu kene karo kowe kek maratu aku turu kene. Terus ya anggere aku kreket ini dong apa to kuwi.
ya jaman biyen kan urung ana kamar dhewe. Heeh. Saking anu adem iku mansal sarung tak kipat kene lah kok blum kena raine mbokmu tuh. Kowe iki dong apa tak usul sarung barang iki? Yen angel. Angel ka. Pangkung. Oh, kuwi apa, Mbak? Oh, tak kira ki cewilan jenang terangane gondorukem iki nya. Ayo disampar dadi ajur to ya. Gondorukem ki apa? Ya to gara gondok keong. Gondok sumpil. Nggih, mangke. Kowe wae. Oh nek aku ndak gelo wae kok. Iya. Tan kana tinu. Hanum. Harta Gong ya bengi pas wayah iki turu sing Gong iya kelingan mau bengi nang Semarang Gong iki turu kok gek digongke dhewe no Pak malah mancal kempul Mbak Mega monggo dipinangkani dadi ati katon. Nang kono karo jenengan. Nang kono kok kene. Mantep kemawon. Yo sing jenenge sahabat ki ngono kuwi Pak, saling mensupport. Ngono. Iya, karo aku karo kowe iki yo mesti rukun ngono kuwi. Ngono. Upamane aku mangan rantek yo tok imbui. Ayo upamane rantek kok dibui. Yo wis no. Heeh, upamane jajan karo aku iki kono sing mangan aku sing bayar ngono ora apa-apa. Aku pepet tur aku ora mangan ora apa-apa. Ya kuwi sing jenenge setia. Iki ya ngono kok pepet nikan iki ya ngono. Iki men pokoke trimo ora mangan penting aku iso mangan. Ora ketan tekan ngomah misuh-misuh. Ya wegah mau siji mangan mau siji ora. Ayo no. Dadi ati katur. Katur sedaya pendengar. Iya. Ngeli sing kaya Bye.
Mbak Mega matur sembah nuwun. Kelas berapa Nduk Cahayu? 6B kelas 3 SMP. Kelas 3 SMP. Yeah. SMP mana niki? SMP Setunggal Ponjong. Siap, sekolahnya sing pinter, sing sregep. Mensupport, sama-sama mensupport dengan sahabat boleh. Ning sing penting ojo nganti lali sekolahe. Ayo. Kalau Simbah pesen, piye Pak? Kok enek kelas 3 SMP, sesuk nek wis lulus ojo sekolah ning kono meneh ya. Lah iya nek wis lulus SMP ki yo kene ning SMA. Mega. Pripun? Simbah mung wis saduken wae lho. Iya. Kok nyaduk piye to? Nah nek maksud e ki yo nek wis telu SMP yo ge ning SMA ngono. Are yo pindah sekolahan. Lah iya. Lah iku ngomong piye? Ya yo bener ya. Lah iya. Oh alah dadi melu. Matur sembah. Matur nuwun sehat selalu, diati-ati jobnya banyak, doping vitamin sing utama. Ya suntik injeksi vitamin ngono, Mbak. Iya. Injeksi kaya motor. Injeksi. Oh, ngoten. Sing disuntik lewat kene. Vitamin, multivitamin kuwi yo penting ngoten. Disuntik lewat kene utawa lewat mbok mbiyane. Ning ngandeng aku isin, jane sing nyuntik Ayu ya ora apa-apa. Iya. Waduh. Kaya dokter wae Ayu nang. Dokter ki mbok mumet, mbok lara mata, mbok gatel sing disuntik mesti ya kok. Lek sing disuntik mesti nggon bokong. Lah mergane kan nek bokong ki pusat pembuluh darah. Pusate ning kene iki dadi mulane nek wong lara apa-apa ki sing suntik kene iki pusate ning kene. Oh, pusat ta bokong? Heeh. Nek ngono PKK karo bapak-bapak do rapat ning pusat ki ning bokong. Bagong. Buat kan juru tangi, tangi kabeh nek saiki. Aku ki ampuh lho, Reng. Ampuhe ganti. Aku ki turu dhewe. Heeh. Nek aku tangi wong loro. Wong loro sisi sapa? Mbok ora roh aku yen. Yo saiki bagianmu kowe gendinga sak dilemu. Aku ora arep melu-melu. Iya. Minggir ndak dadi obat nyamuk. Ya. Truk yo, ame dhewe kan minggir. Ya ora apa-apa. Wes, senengane ora. Sak senenge Bagong, sak senenge Bagong. Heeh, iki mau ana pamundutan. Gubuk Asmara. Ya. Seko Pak Suratman kuwi. Oh, ya ora apa-apa. Nek ora ngleru, ya. Nek ora ngleru kuwi ya bener, Rang. Lah iya, heeh, ya. Anu, Dek Mega, ya. Wis ana ya ora apa-apa. Ndak ya. Ya demek Kang Aso iki mau ana pamurutan Gubuk Asmara. Ya urung dipinangkani. Ya. Apa wae wae sing ngomong ora wis ora iki bagian. Ya aja wong loro ndak. Perang dunia ketiga. Ya ora apa-apa. Nggih saderengipun ngaturaken wilujeng enjing Mas Bagong. Gue menurut jengenjang ada beda wan nyelok aku beda pripun biasanya nyelok jenengku masang lu tapi Bagong oh lah yo men beda oh lah lah ngono yo lah lah ngono pun kakang mengerten mengerten apa hah beten no ora ngerteni apa yo ngerteni apa tak apa yang kena dengertani ya aku kesel jadi payung ya ora lu sing ngakon gue jadi payung ini siapa nah gue rapak sing ngakon gue jadi payung ini ya siapa nah gue rapak apa kak payung motor alah gue sembuh ya iya kenapa langsung mawon ya mas he langsung mawon ya rapapa ya oke
Sampeyan iki napa ben mantun ta, Mas? Hah? Napa ben mantun? Wes aku pengestumu wes. Laya atos. Wah, kowe ora ngindaki aku kok banget. Lho, lah sing ndek ngene kok njenengan ki sinten ta, Nek? Wes, kake wong arep mangkat ning Magelang wing. Lah kan sing penting wis moro. Lah ora meniliki. Ora ngindaki lho. Meniliki. Dadi karo wong lanang sing perhatian dadi. Lho, lah wong lanange wae perhatian karo wong-wong kok. Wah, kowe iki kewajiban mergo ya apa ya wajibe wong nek ning ngene iki lho, nunggu ning sor blincang ngene iki. Karo sapa-sapa kudu sing apa ngati-ati ya tegese ngati-ati iki ya dikon ngati-ati yo perhatian ngono kuwi termasuk ngati-ati ya ya panggahan wae dene koyo diantemi ngono kuwi ya kene iki jane ya ya di lanjutke iki karo iya karo wong lenangi sing perhatian dadi ning omahe jenak ya lah iya lah diperhatiin malah memperhatikan wong liya piye jutan ayo Mas Pintu ngadeg ya wis ayo dilanjutke catatan ya ping kowe kowe ya. Lah, lah nyapa ra semangat ki wong ya semangat kok. Ya yo, ya yo, ya yo. Ngapa ta iki? Oh iya dong, oke siap dong jaga jarak dong gue. Oke siap dong. Jangan gitu dong sih. Pacar. Cetetan. Sinan. Apa yang anggere wis esuk ngene iki semangat iku muncul. Iya matur suwun sampun katur. Ya, matur nuwun terus sapa kowe iki? Mas Bagong. Oh iya. Sing ngomong gareng sing ngendi. Oh
Ya, Mas Garing. Ya ora apa-apa. Heeh. Ya. Aku ngerti kowe lara kowe. Ya. Lara. Lara njaba jero to. Sesuk kayak periksa lenang lenang apa wedok ngono kira-kira. Wadak kaya apa wae yo. Yo sowan bapak yo leh. Yo kae kok ana kewajiban sing kudu ditake. Yo. Tunjung ratepan.